ben kumawerno ambo ulungake ono tangane njo atong. Sungsang kono bali dadi karapung ing Bojonegoro. Sandanganmu kowe mesti sing arep merangi Bojonegoro. Bener. Indro Katong. Katong. Sangga ing Lamongan. Kini yo kowe bocah nom-noman wani mapakake barisan sangga sapa jeneng? Aku Senopati saka ing Tuban. Senopati Tuban. Ing papan kene bendaraku lagi wae dedaupan karo putri saka ing Bojonegoro ya gene wis gawe rusuh ning kene. Dadah upahnya si Kumolorno lawan si Wiratmoyo Sangga Tuban. Pancen kuwi bener. Sabarno Kumolorno kek no Indro Atong. Piye, balen ana sepisan meh kandamu. Sabar ki yang kuni daupan. Pegat no si Kumolorno. Indro Katong, kowe kepengen kang mbok Kumolorno. Bakal tak ulung ke, waton siji. Kowe bisa mateni aku. Pak Radeni sing dadi karepan. Bagus yen ta kaya ngono. Ya! Kenapa kowe tu minta kaya ngono Sri Unik? Kang Mas. Dikuat-kuatke Sri Unik. Kula tresno kalian panjenengan. Iya, aku yo tresno karo kowe. Mila menika. Panjenengan kula rantos wonten ing lawange Kalanggengan, Kang Mas. Sri Unik. Kula mboten kiya. Sri Unik. Sri Unik. Aku sumpah aku ora bisa pisah karo kowe Sri Unik. Nek kene apa kowe wis disiki ninggalke aku Sri Unik. Ya Sri Unik, ojo kuwatir, aku bakal males patimu Sri Unik. Bakal tak petuk ke Indro Katong. Penak lo Sri Unik. Indro Katong. Tani kriwi ang dat gul juga. Prajurit, unar panis luning dupokoro. Dipunacak kemauan pun. Ayo ger. Moga moga. Yes.
ke jago wiring kuning. Sulung mlebu geni. Endi sing jenenge Drokatong? Aku. Kowe sapa? Heeh. Tepungke. Aku Wiratmaya. Ha. Kowe Wiratmaya. Hei Wiratmaya. Mapan kebenaran. Ketemu ana ki. Kowe pegatan karo si Kumalarna, Kumalarna kekno kalawalap. Radi kek nggon. Bojonegoro tentrem, Tuban tentrem. Drokatong. Umpama kowe njaluk Kumalarna, tak ulungake. Bagus. Ora ini Kumalarna ning iki beda. Bedane kowe wani mateni Sri Uning. Kowe ngerti? Sri Uning kuwi katresnanku. Ning gene apa? Tegel-tegele kowe ngeroyok Sri Uning. Dewi Ratmaya ana tengah-tengahing peperangan kuwi ora mawas, kuwi lanang, ora mawas kuwi wadon. Waton dhewe dadi paling kabeh para prajurit ing Lamongan, gene ora tak singkir. Mesthi dadi beban. Yen ngono ayo sing tanggon mungsuh karo Wiratmaya. Oh, ayo ayo cek. Sadoro. Oh, kowe itu sing jeneng Sadoro. Ora kleru. I Sadoro. Kowe dhisik wis gawe sosro wirang marang Senopati ing Lamongan, Gonjang lan Wijang. Ing papan kene ditemtokake sing mati kowe, apa? Ayo. Mati. Sadoro, kula paman. Paman nilakake matur nuwun. Dene Sadoro kang bisa nentremake praja ing Bojonegoro. Kang Mas Prabu, Yayi perkawisipun nyambet kalian yoga kula Kumalarna. Kersanipun mongko putra ndika pun Wiratmaya sampun gugur wonten ing palakan. Lah,
kangge ngajengaken ing antawis tuban Sambojonegoro. Ajeng kula nyuwun pamanggih panjenengan. Nggih, kula sampun tanggap. Keparingipun Kumalana ing manginipun badhe pun trimaken dumateng pun sadara ngaten. Nggih dipun rembake mawon wonten ing pendhapi ageng. Monggo-monggo paripurna pun undur dhateng Bojonegoro. Ayo nggih.